Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbi ajma'in. Rabbi shrahli sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Dumateng para bapak, para ibu, para adik-adik jamaah salat tarawih ingkang dipun mulyakaken Allah Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah. Bilih kula lan panjenengan sedaya ing sanika tasik nindakaken siam bulan Ramadan ingkang sampun bekantuk pitung dinten nggih malam pitu. Mugi-mugi kula lajeng jaya khususipun warga jamiah utawi warga salat tarawih wonten ing masyarakat pinangrengana kesehatan jasmani maupun rohani saged nindakaken siam wiwit awang ngantos akhir tansah binanjar wilujeng boten wonten aras tunggal menapa nggih amin ya rabbal alamin. Kepada jamaah salat tarawih mulya nggih niki bulan puasa niki kesempatan bagi umat Islam soalipun pun napa Kanjeng Nabi nggih menika sabda ingkang artosipun mangsa Ramadana Fatihat abwaba jannah wa mulihat abwaba nar wa sadaqatu sayyatin ingkang artosipun bulan puasa menika pintu surga nggih, pintu surga dibuka lebar-lebar lan pintu neraka ditutup. Semua pintu neraka ditutup, semua setan-setan dirangkap dipun belenggu. Dados niki suatu kesempatan kula lan panjenengan sedaya supados leluasa nggih menika mengerjakan kaitanipun bulan Ramadan niku segala sesuatu perbuatan pahalanipun dilipat gandakan. Lamina menika niki pintu jannah utawi surga. Surga menika rindu dumateng empat gulungan. Sakwise setan dibelenggu, dirangket, pintu neraka ditutup, pintu surga dibuka lebar, akhiripun swarga merindukan terdiri dari empat golongan. Golongan ingkang nomor setunggal menika tiyang Islam sepuh anem lare remaja niku ingkang purun bulan puasa menika membaca Al-Qur'an. Niku termasuk salah setunggalipun sekawan golongan lawu. Sinau sesagete namung surat ikhlas napa juz amma niku lek sampun lancar nggih wonten musala wonten masjid. Tapi lek sing nggih sepuh-sepuh niku dibaca diwaos wonten dalem mboten napa-napa. Kita niat ngimdong ibadah maksud Al-Quran, Al-Quran untuk menyamarakkan bulan suci Al-Quran. Dada bulan suci Al-Quran kita dengung-dengung akan ngimdikom aluran-aluran ayat suci Al-Quran wonten masjid musala sinaosa wonten dalem meniko mboten mengurangi ganjaran. Terus suasana Ramadan estu esut inggih menika menghiasi rumah-rumah kita sedaya.
Nomor kali nggih menika puasa. Puasa Ramadan menika nggih salah satu nggih empat golongan wau. Dados kita siam menika nggih menika suatu hal yang dirindukan oleh surga, oleh swarga. Nomor tiga nggih menika menjaga lisan. Dados kita sepados poso kula lan panjenengan niku estu-estu dipun tampi dening Allah Ta'ala, kita harus menjaga perkataan-perkataan wicantenan-wicantenan ingkang ceroboh yang sifatipun mulka inggih so ndadosaken gloning pun tiyang sanes menika termasuk salah setunggalipun anggen kita merusak akan siam utawi merusak akan poso. Kita mboten angsa ganjaran namung oleh lapar dan dahaga namung luwe lan ngelak tapi mboten angsa ganjaran. Nomor sekawan inggih menika memberi makan orang-orang yang puasa utawi orang kekurangan niku salah setunggalipun inggih menika yang dirindukan oleh swarga nipun Allah Ta'ala. Dados utami panjenengan bulan puasa menika ngawontenaken berbuka puasa niku nggih sampun termasuk kegolong nggih menika anjuranipun saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah mugi-mugi panjenengan menika nindakaken utawi kita saling bersama-sama nggih mengeluarkan sedekah bulan Ramadan menika termasuk nggih menika ngibadah ingkang sangat utami menipun ing bulan Ramadan. Lan mugi-mugi lek singkang sami sedekah lan ingkang sami dahar menika saling nggih menika sedekah pirang-pirang keikhlasan ingkang dahar nggih mantun ugi merasa kepuasan karena kebersamaanipun niku. Dados kita ambil nilainipun kebersamaan sesama muslim. Lek dinilai dari menune mboten usah dinilai menu. Kita mulai wonten dahar teng griya niku biasane lebih menu wonten dalem dimangan buka bersama. Tapi nikmatipun sampun benten. Nikmat tersendiri. Terus kita menika kebersamaan niku ingkang kita nikmat. Kebersamaan dan secara kekeluargaan dan untuk nggih menika kita menyamarakan bulan Ramadan saling mengeluarkan sedekah sesuai dengan anjuran pun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika nggih sekilas mugi-mugi musala akhir kelas menika niki berbuka bersama yang kedua. Nanti wonten sak terusipun wonten malih. Dan kita mungkin singkang boten kula suwun niki saget sedaya menika mengikuti ya. Mengikuti sinasa boten ngedalaken sedekah bulan Ramadan, marilah kita berduyun-duyun untuk meramaikan utamanipun musala kita menika supaya kelihatannya semerak bulan Ramadan menika menghiasi sekitar kita umumipun keluarga kita muslim wonten lingkungan mriki nggih. Amin amin. Kinten saking kula cekap sama temawon monggo-monggo menika kita tutup dengan doa bismillahi wa bihamdi subhanallahi wa bihamdika asyhadu an la ilaha anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.